Apa aku mari ini mulai yo. Kau oleh duwe aku. Pangwis luwe. Apa wis? Kang rono ae wis. Mandara nek wonge yo. Apa? Dua duwe aku. Peti gak mangan. Luwe. Terus saya wis. Woi, kira rek. Mandar ae nek wong iki yo. Peteng luwe. Eh. Không lệ anh đồ chú ấy Kan sik kayak nek kopi sik aku. Mari ne omong duwe wis. Ayo kayak nek kopi sik aku payah aku. Duwe weteng. Dan adek kayak nek kopi dek. Mulai wingi aku gak ngopi dah tak wene. mulai-mulai nên gak bawa duit jaluk kopi jaluk duit gak bawa duit ini jaluk kopi barang sini tak kayak no kiai kelas teh cek tongol ini ki Tuh, buka kayak nek kopi kok. Kok kanyo putih gitu. duit endi nak bawa duit mulai kopi ndak duwe gula ndak duwe iku ben wis Kok tak apa-apa wis timbang gak ngombe. Aduh, kerja pirang dino ndak entuk duit yo jenenge aku golek, Dik. Mosok langsung duwe kerjaan ngono, yo sabar to dadi wong wedok. Duit tok sampean niku. yo iya kakate piye Ya wis, aku tak budal aku. Budal wis? Iya, tak Oleh? boleh aku, iya. Pokoke lek gak duwe duit aku gak mulih aku. ojo mulai Iya wis, mulih aku. sik ojo mlaku sik iki gawon nak gawon iki dengan to duit ojo mulai Wedok, duit tok. Wah gak enek duwike. Kaya ngene dadine. Payah wong wedok. Iki bingung awake. Mulai diusir tok. Mulai gak bawa duwe apa? Duwe bojo cerempek. Ayo. Iki yo. Kaya ini. Panas pol koyo ngene. Apa iki? Golek duit gak nemu, golek kerjaan endi iki? Awak ngantuk iki.
turu kono ae wis. Masuk. Wah, mantap iki. Kanto awak. Wah, duwe bojo. Oleh diusir oleh gak bawa duit. Nah. Oh. Wes. Dengan aku turu atok. Tekelai hilang. Sip. Apa iku turu iku ning kono iku? Wah, parane. Lah. Wah, arek kira saat gak di rumah temen rek sampai go gombalan ngene. Kairo tangi iki wis. Lho carane ana maneh iki. Butuh maneh iki. Gak iso iki. Iya. Keti. Insyaallah. Bayang deh. Ini. Wih. Sopo iku rek? Aku cak dul. Apa kon nganu aku wong enak-enak turu tek kene. Wah, aku sampe kaget. Aduh. Nyonya. Tahu kok dua. Dua Cuun. Kene. Wah. Apa nggo gombal? Kon nang wong tuwek yo. Kene. Awakmu iki. Lapo ndek kono? Wah, aku kene mek bojoku iku gak oleh mulih. Oleh duit. Walah, panggae berarti ya. Apa ya? Duwe aku. Foto ae ya. Terus siapa ya? Aku rene mlaku-mlaku golek mangan. Ya apa jenenge? Aduh. Ngene ae wis. Ya apa lek golek penggawean cak? Supamane golek penggayan. Penggayan apa ya? Apa ya? Mari lugur ilang cak. Aku mau kate ngomong nih sampeyan ana penggawean cak. Lali aku apa ya? Mlaku ae cak ya. Coba mlaku menawi ana penggawean kok cak. Masuk gak ono cak penggawean apa cak cak. Ayo mlaku cak. Selalu ya. Ora awakmu cak. Wis, Sadar-sadarmu ya. Kek uncal-uncal nih sandalku. Karo sandal oli utang iki.
Oh, kumbalan opo bukan iku, Cak? Lek kena didol ae. Ayu ya. Ya ora lah. Kabeh. Iku ono mong gawe foto tadi. Ngono ora ono ngomongan. Kok yo Kok ae. Masa ora ono duit. Lah iya, boleh banyu lah ngambil opo ya. Pak iki masuk ya. Awakmu ae wis. Hah? Awak ae buka wis. Iya bose iki. Iya. Apa ini masuk ini? Buka ini, buka. Aku cuma kata teko dah. Kamera sih kue foto iki kak. Iya ya, aku gerakan ini. Pak, aku sudah dulu. Lalu ngapa ya? Oh iya, ono ya ini ya. Ono. Bisa nggak foto? Iso aku lek biasa kayak foto. Aku tak Ngaku ya. satu meter nih foto. Iya, Aku lek nutup luwih foto pinter aku. aku sing bagian kita engko. Iya. Iya. Iya ayo wis. Sing penting aku nek duit ya. Iya ya. Ya Cak, ngono Cak. Terus nek endi iki? Nek endi tempatnya? Iku nih dulu ya. Ayo, iya kok. Ayo. Timbang yo, tak oleh duit. Tenang Cak. Ayo, bentar Ayo, ayo. ayo. Endi yo? Ada ya? Yo iku ya. Lewat itu ya, oh ya. Ini ya. Iya ya. Kafe iki. Iya. Oke berarti. Oh, Sing iki digowo ya. iya. Aku pengen baru le zaman iso nggo foto. Hah? Cek wis. Aku wis. Iya ya. Ayo. Kene dah, Cak. Iya, iku ning kono ya. Gue nyocok rokok sih aja. Iya. Boleh ngambil aja. Ben iki durung kerja takon rokok macem ae.
apa lagi? Kayak iki lek ketiga iku citakan nih. Iku banyune. Oh, cicitaan ini. Iya. Ya tak tinggal dhisik ono wong tuku Yo wes foto. ya, suwun Cak, suwun, Cak, ya. Yo, suwun Cak, yo. Jangan cepat. Mantap, Rek. Apaan cara Pak? Halo. Bos iki. Aku nih. Orang sedang. Ayo siapa iki? Zaman temen iso aja. Iki tidak aku mang samping aja Cak, ngomong iso lah. Aku nggak foto. Sajane aku yo gak tahu anu gayan koyo ngene ta. Lah ya iku. Cuma berhubung awak iki ndak duwe duit. Pone. Pokoke tidak tak tahu. Iki koyo itu banyu Cak. Kudu ngapik banyu aku yo. Yo. Banyu Cak. Endi banyune ya? Banyu ku mau Cak. Kuno iku yo. Ayo banyu sih saya. Berarti iki campur banyu sik baru dilepukne nang iki ya. Oh ya ini. Oh iya sik. Iya kan Ini kan kotak-kotak ngene Cak. Iya iya iya. Nah, Iki bekas iki. iya iya. Ayo wis. Hah? Iki embere yo. Yo. Iku embere yo. Aku bawa aku sama anak tante ya. Iya, sangat. Wah, iki. Urut tok. Apa paya? Ngombe sik. Ya. Ngombe. Ya apa tidak? Teh lah. Dalam kopi ini. Wah, aku teh sik. Ngombe. Itu seger ya. Yo toh. Kok ngerti kita? Iku anu Iya. Kuni rendor iku. Warung ngarepe BRI. Warung geng. Geng iku jenenge. Oh, kau geng Yo, jadi kanca-kanca liwat di warung geng ngarepe BRI Kunir. Anu, mampir lek, yo, lek. Ojo anu yo lek. Ayo, kon. Kono kamera iku, Cak. Yo, iku kamera kok. Ayo ngomong, Bang. Aku ngomong apa ya? Ngomong wis, ojo isin-isin wong. Ya bagi Kamera, teman-teman semuanya ya dibantu bagi teman-teman untuk channel baru kita, channel yang mungkin menghibur ya. Mungkin ada gelak tawa ya. Jenenge Ya ini konten hanya sekedar menghibur tanpa ada menyinggung suatu ras atau mungkin suatu kaum ya kaum ngomong aja dulu. Ya yang penting dibantu di like, di share, di komen dan di subscribe ya. Di apa aja? Di subscribe subscribe ya, subscribe. Iya, sakarep Subscribe ya. Jangan lupa Oke. guys. Itu aja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.